Aku ndak selingkuh Bu. Assalamualaikum Lek Karya. Fiona, waalaikumsalam. Buka. Oke. Aku Hans Papi ya Lek. Tadi paketan ya? Oke. Ya udah, dia buka. Oke. Nah, ya iku bener. Nah, ya wis. Gimana nonton video apa Lek? Oh, iki videone tak gede iki, cah cilik mulo gendang. Iki lho, tak tonton sampe ditakok isine selingkuh kabeh. Selingkuh itu apa ta Lek? Wah, selingkuh iki cah gede, cah cilik mulo gendang. Wis cah cilik rasa melu-melu. Cah cilik iki mari main game di HP ngono, rasa takok-takok selingkuh. Guys, boleh selingkuh apa? Selingkuh ki cah gede. Oh, mulai takok Mbok Em, takok Pak Am. Takok aku selingkuh kok aneh-aneh iki. Ya wes Lek, aku tak mulai tak takok ibu. Ya kan takok Ibu Em, malah pusing. Pakane dino kaya ajeg ngono arepe mel kontes. Masuk iki. Mobil lomba iki. Esok sore manuk. Wah nek malah dhewe ge dopeni ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kondi ki, Mak? Anak wedok nguyur terus. Kondi ke mah yang mele lagi. Kamu Lek Karya. Lapor gue karyo. Vina. Bu, Dik Malek Karya ngomong selingkuh he. Selingkuh ki apa ta? Selingkuh. Caci lek ngomong selingkuh ki. Gak iso ngono iku. Baik Bu, selingkuh ki apa ta? Selingkuh. Selingkuh ki apa ya? Kok tak ono paham sih iso manuk terus ngene iku mau manuk. Ya wes tak takok bapak wae. Bapak, selingkuh ki apa ta, Pak? Selingkuh? Oh ya? Selingkuh ki ngene iki lho, kayak bapak makani manuk iki. Ki selingkuh ngene iki. Oh, berarti Lek selingkuh ki makani manuk to, Pak? Iya ngono, Nduk. Pinter ngono kok. Selingkuh ki yo ngene iki, makani manuk ngene iki. Ya wes, Pak, aku tambah yang entuk dolanan. Ya wis, engko aja lali mbleh mangan lho ya. Nggih, Pak. Hati. Awas bisa gitu. Malah yang kurang. Ono selingkuh kok makani manuk iki. Ya apa-apa deh. Bang takok terus malah ngeluh aku kok jawab apa? Anak wedok, isinan iki ngene iki, Pak. Ya, Pak. Engko takokno ibu ya. Bapak entuk selingkuh apa ora? Oke. Dulu kono nduk ndang buat sawan Siap-siap. mangan. Ayo Dik jalan ndonku Dik. Aku masih izin ndang bojoku. Iya, ayo. Ayo Adik. Weh, dadi nomor loro gak apa-apa, Dik. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh ya yang ini lagi mulai, kondi wae kowe mau. Finan. Bivina nondi ke mau? Nang warung. Loh, lagi mau ketemu bapak Antara tak ono nama? Iya ketemu. Dik mau jarene selingkuh. Oh iya ra apa selingkuh makani manuk. Makani warat nang warung ya? Loh. Ya wis kono mlebu mansek, kok rayaban terus. Nggih.
kurang terus pinan terus kedadi opo. Lagian pakane kok makani manuk kok nang warung manuke sapa ngene dipakani kan warung. Kok es teh tapi manuke. Bu aku untuk selingkuh Bu Yo entono sering makani manuk santuk. Loh, kok selingkuh makani manuk? Selingkuh iki lho Bu Aku ape bojone Bu Selingkuh untuk